Oh.
Thank you.
Oh.
Thank you.
jan mo tomo ambe rere raras ire Winantu sagung pakurmatan sinartan ingkang sepisan pribadi kula ngaturaken kula nuwun ing ngarsa andika para tamu sadarum angka kalih nyuwun pangapunten angka tiga nyuwun nidhi pangestu krana minangkani panyun pamangku gati nara karya krida dharma ingkang sedaya kapangarsan dening Bapa Wiyono Nolio keparen murwakani serono ngayati pakaryan ingkang sepisan badhe maosaken urut rantaman tata cara rinakit saking Yai Panti Nyai Panti para tamu ingkang dupagya mulya linangkung semanten kathahipun ingkang kasdo rawuh kasuwun kersa lenggah prayogi serono kanthi mardika nderekaken badhe lampahing tata cara wisudan dhaupanipun sang raja sadina ingkang winengku suka waroro ayu Diani Rahayu putri Bapak Wakijo Ibu Bu Narti ingkang jinatukrami dening Bagus Giyanto putra Jalu Bapak Tunar Ibu Yahmi kaadanan ing sasana wisudan Dukuh Banyusri RT 03 RW 09 Desa Jemowo Kecamatan Taman Sari Kabupaten Boyolali para tamu wilujeng lenggah prayogi nara karya krida dharma srana ngunjukaken puji sinartan syukur ing ngarsaning Kang Mahanasa mugi
sagung kang kepareng rawuh lan pamanggu gati tansah enget wonten ngarsanipun Gusti kang murbeng dumadi nuwun. Karyuto kena konguni ong wisudan tali darmo inggih daupanipun sang raja sadina ingkang winengku suka sinengkaaken mongko raja sahari dumadi saking warorwayu Diani Rahayu putrinipun Bapak Wakijo Ibu Banarti jinatukrami dening Bagus Gianto putra jalu bapak tunar ibu Yahmi kadanan ing sasana wisudan kawiwitan adkala wau watawis tabuh pitu wekdal peranoswantara perangan kilen lumadi santi aji palakrami lumantar kantor urusan agama kecamatan Musuk Taman Sari Dewanci puniki pinerang karan tambatawis tabuh 13 langkung 30 menit wekdal peran swantara kilen kadanan wisudan sarana tinarabuka ingkang sepisan inggih Hastungkara pamumbuka tandha cihna lampahing kang tata cara wisudan kadanan tinarabuka noya kang angka kalih miya sing panganten putri saking tepas wangi kepareng kadherekaken sawetawis lenggah prayoging gupit mayang arum rini kenaken trimantasaning sang juru sembaga sawatawis lenggahing panganten putri ing gupit mayang arum penang minastan ing sasana dimulya inggih kerobongan noya sinusul tata cara candhaipun inggih wijiling pangandikan pasrah sinartan tadah wadana panampi saking kang adani bebesanan serono miyo sing panganten jalu saking palereman kinanti dening bapak tunar ibu Yahmi kang mije saking dukuh gadak RT 0 gangsa RW 00 desa Jemowo kecamatan Taman Sari riwosnya sampat jumenewon tersaksono pinanci ingkang jumenengipun besan sutresno sinartan panganten jalu kakanthi mungguwe ngayun mantasaning sang juru rawuh wenang winastan arpa cundaka nenggih panjenenganipun Bapak Slamet Risyanto noyen ajaken tata cara candhaipun nenggih badhe wijiling pangandikan pasrah saking besan sinartan tadhawat tono panampi saking nyai panti ingkang mangkih nyuwun dukungan ingkang winantu pakurmatan panjenenganipun Bapak Agung Suranto
paripurna pasrah panampi lumantar pangandikan noyo pasrah panampi lumantar sorono guna tali kromo paripurna kang lampahing tata cara noyo wisudaning sang raja sadina kadanan sorono panggiing temanten rini genaken dening mantasaning juru sembaga paripurna tata cara panggiing saksana pinanci noyo lenggah wangsul ing kerobongan panganten keparang adani tata cara kerobongan jangkep nyarengi tata cara kerobongan andika para tamu sadarung langkung semanten kathahipun ing kasdurawuh kasun srana lenggah prayogi nderekaken lampahing tata cara kerobongan hingga paripurna nyarengi kerobongan jangkep lumadi sampun sampat para kadang pramuladi lan pametri budaya langsung sugata lumantar pasunggatan lan panglipur panginten lampahing tata cara kerobongan purna lenggahipun para tamu sampun purna denya nyugata pasunggatan saking para kadangane pramuladi lan pametri budaya Yai panti nedya keparang aras padha ing arsa andika para tamu lenging sedya nglahiraken osi ing manah ing maksih sineker dereng kepareng kawadaringan kathah saderengipun rinuncing adicara pambagya areja utawi panuwun ingkang jumeneng manggih panjenenganipun ing nantu pakurmatan Bapak Kepala Desa Jemowo paripurna wijiling pangandika saking Bapak Untung Sadewa kang mongko sulih sarira Kyai Panti Nyai Panti mbabarosi ing manah para tamu maksih pun sun kersa lenggah prayogi nampi sugata ing wekasan saking para kadangane pramuladi lan pametri budaya nderekaken atur panglipur nerantos lampahing tata cara ing wekasan lumadi panutup tandha cehna purnaning pahargyan manawi temanten sarimbit sampun sampat kakanthi jumeneng srana jajar wayang dening Bapak Wakijo Bubanarti Bapak Tunari Buyami ing saksana pinanji kepareng atur pangkurmat ing kawekasan srana tangkep asta nderekaken kunduripun sagung para tamu dereng wonten tandha cetha menika pargyan dereng paripurna para tamu sadarung dereng pun lilani jumeneng saking saksana lenggah pun aturaken wilujeng rawuhipun kunjuk keluarga ageng pisan saking gatak Jemowo Taman Sari Boyolali Narakalyo Krida Dharma Nulya Ngayati Pakaryan nuwun. Rawuhipun Besan Sutresna ingkang wanci puniki wonten ing sampun kepareng tinampi dening Bapak Ibu pangamung tamu srana katuran lenggah ing saksana pinanci ugi maksih kathah ingkang nedheng lumadi tinampi dening pamangku gati wonten saksana pinanci sepisan malih Narakalyo Krida Dharma ingkang kapratitisaken dening panjenenganipun Bapak Kepala Dusun Desa Jemowo
Bapak Dwi Yono, lomantar kulo ngaturaken ageng panuwun kunjuk ngarsanipun pamangku gati krana sedaya kapitadosan panjenengan parandene. Lumantar kula ugi nyuwun ageng ing pangeksama panginten anggenipun ngrancakaken lampahing tata cara menika mboten jumbuh kaliyan ingkang kinersakaken dening Kyai Panti Nyai Panti. Para tamu ingkang dubagya mulya, ing saksana pinanci maliging gupit mayang arum panganten putri nenggih waror wayu Diani Rahayu sampun purna denya hambusana lakarine genaken dening mantasaning juru sembaga kang wis kalokeng arep mila ibarat gantena durung tito upama kecoh dereng prapteng sapta pratala sedaya ingkang makarya sampun paripurna. Mila wonten asanipun Bapak Dwiyono kang sumanggaaken denya kepareng dawuh. Ing ngarsanipun Bapak Nanto. Ing ngarsanipun Bapak Nanto kasumanggaaken pratitis badhe miyos ing panganten putri saking Tepaswangi tumuju ing gupit mayang arum. Ing ngarsanipun para-para murih rancak anggenipun kepareng makarya kasumanggaaken nuwun. Wis paripurna denyambusana waroro ayu Diani Rahayu. Kepareng kakanthi miyos saking Tepaswangi kadherekaken sagung ingkang kepareng humiring. Denya lumaksana kaya hamung lon-lonan kaya ing samarga marga. Sarwi hamethik puspita ingkang manca warna.
wetan kawurian padang moyo-moyo kulon kaya hanyi nari ya dikadulono peteng tan kadi peteng ngaratri lamun padang tan kaya padang ngarahino nadianto mangkono kawurian kadiono tejo kang malengkong hang wong pindo kaluwung kaya ganer hanya dolanang gedine sayekti kudu dusara ting surya candra daru apa dene kartika pandraheng semolah iku tejare kang nedheng winiwaha sinenggakake mangka garwa prameswari raja sahari menang winastan nggih waroro ayu diani rahayu dasar wana diayu kasembuh endah dening bucala kang tinata sarwi prayoga mela kawriyan sirna kamangus nungsane ayah widodari kang eja antah klewo klewo endah kluwi kelawan ayune Bathari Supraba lumaksana kawriyan ning ayun patah sarakit pinilih wanudya kang maksih alit dene kanan kiring pagrahayu ing wuri putri Domas dering putat mantasaning sang juru semboko saking Sanggarias endah Edi Beni ingkang dipun pangarsani ajeng eni darasini lakartan tebih tindake panganten putri torto samiga sampating sagung kang kepareng humiring ingkang sedaya sinepuan dening panjenenganipun Bapak Nanto mila kawuryan tindake panganten tan katarta panjawab kustraptek ugian kang sedaya nggih Gupit Mayang Arum karya hanggono raras lenggahe panganten putri sarwi srantu badhe rawuhipun ingkang garwa nenggih Bagus Giyanto pinunggal kang hamur weng kawisine geg sanipun Bapak Agung Suranto kasun sawatai sewanci sampat jumeneng wonten saksono pinanci wonten sanipun Bapak Wiono Bapak Nanto Pratitisipun kasumangga akan maligi saksono maligi papan sanipun Bapak Slamet Risyanto kasun nganti sang panganten jalu sinartan romo ibu saking sasono palaraman kaya kaya binayangkari rawing besan tindake panganten jalu
nolan colak kutomo. Tumrape wong tanah Jawi wong agung ing sikondo panembahan senopati ong kapati Hamarasuti Sutanen hawa lan nafsu pinesu topo proto ing ayun mantasaning juru rawuh nenggih Bapak Slamet Risyanto prapteng ugian saksono pinanci Kang Dedenya Lumaksono abenajeng kelawan Bapak Agung Suranto Kang jumeneng sampun kadherekaken Bapak Wakijo Ibu Panaroti kanthi jumenengipun priyogong kalih kang mongko sida karya cih nolambaing tata cara pasrah panampi temanten jalu kadanan kanthi prayogi panyoro swanten kunjuk ngarsanipun Bapak Slamet Risyanto sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Kepareng nderek matur wonten sanipun para pinisepuh sesepuh haji sepuh ingkang pantes pinundi lan pantes kinabekten. Wonten sanipun para pangemban-pangembating praja wiwah satriyaning nagari. Argi wonten ngasanipun pangarsaning pemerintah sae ingkang nembe magang karya nopo den ingkang sampun purna karya ingkang pinangka pandampan ing kalodasi ingkang sinubut ing pakurmatan wonten ngasanipun sagenging para tamu kakung mewah putri ingkang sanget kula hormati langkung ing kakung wonten sanipun kaum muslimin wal muslimat lan ugi wonten sanipun para kiai lan haji lan haja ingkang rinten lan dalu tansah sumanding kitab jeneng ilahi ingkang pinangka panuntuning panembah ingkang sadha kinurmatan wonten kanthi nesanipun panjenenganipun Bapa Wakijo marang keluarga ingkang sanget-sanget kalurmati lan ugi ingkang kunjuk wonten nesanipun panjenenganipun sesepuh kula panjenenganipun Bapak Agung Suranto ingkang pinangka sulih sariro saking panjenenganipun Bapa Wakijo ingkang sanget sanget kalurmati sewelo patia kula wangsami para tamu keparengmu kula kali lanono sawun tawis gempil kamardikan panjenengan anggen panjenengan nembe eca sekeca umbal wawan pangandikan parandini kula kumantun jumejer cumantoko mboten ateges ngirangi trap sila tuwin subasita parandini kula amrat-mrat dopo gawit panyunipun kadang kala anem panjenenganipun rayi kula pujo tunar mewah genduk yami
ingkang saking padegan ing gadhak. Gawit panjenenganipun boten kuwali nunjuk matur pribadi wonten rasa panjenengan sekalian. Gawit ngengeti kawontenan ingkang mekaten ingkang dipunadani panjenenganipun Bapak Wakijo sekalian. Awit saking mekaten kula ingkang pinangka sulih sariranipun dipados marak matur ngaturaken napa menggah pisuwun wonten ing siang menika. Namung saderengipun kalong lajeng atur sumangga nuwun. Sami kalau dherekaken Maha Sing Asepi manungsa puja astawa puji astuti. Wonten sanipun Gusti ingkang murbaning dumati nggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringaken pinten-pinten karahmatan hidayah sarta inayahipun saengga wonten ing rikul dangan. Siang sonten menika panjenengan sekalian tasih saged makempal manunggal derek siraturahim. Wonten dalem bahargyan ingkang pun adani panjenenganipun Bapak Wakijo sekalian kanthi ras kebaking kepingan lan boten wonten alangan lan pambengan satunggal punapa lan kagi saged derek sowan. Panjenenganipun para pinisepuh sesepuh para tamu kakung putri ingkang winanten pakurmatan kanthi murwakani atur kula pinangka sulih sarira saking keluarga panjenenganipun rayi kula puja tunar mewah benduk yahmi mikatos sing perlu wonten ing titi wetal menika pisanan kula nderekaken rayi kula sekalian netepi napa ingkang dados panyuwunipun panjenenganipun Bapak Wakijo sekalian Ibu. Engkau sepindah panjenenganipun rayi kula puja tunar sekalian. Ngaturaken salam taklim engkang kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Wakijo sekalian. Kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi salam taklim sekolah saged mahanani ngibi anggenipun Bapak Wakijo sekalian Ibu netepi darmaning asepuh wonten ing wedal siang sonten menika. Ingkang krajanipun panjenenganipun sawanipun panjenenganipun rayi kula tunar sekalian. Lajengan pirembakan ing rikala dinten napa dene wulan ingkang sampun kapengker. Panjenenganipun rayi kula tunar sekalian. Pinarak lenggah wonten dalemipun Bapak Wakijo sekalian Ibu ing padhekan mbangun sering wiki ing pengangkah badhe ngraketaken ing sami pasedherekan kanthi ndhapaken putra putri ingkang sesilih Bagus Gianto kalian Dian Rahayu putra pasti saking panjenenganipun Bapak Wakijo nyawit gawang kuring ing anggenipun sami pirembakan wonten ing titi wedal punika putra sekalian badhe pun dhapaken lan dipun sahaken dhateng satatanipun negari lan agami awis saking menika rayi kula tunar sekalian nuhun napa ingkang dados panyuwunipun panjenenganipun Bapak Wakijo sekalian Ibu. Ingkang salajengipun pisuwun kula nderekaken rayi kula tunar sekalian lan pangayeng temanten ingkang saking padhekan gadhah. Sawetawis menika ngaturaken calon Sri Pinanganten kakung ingkang legeripun panjenenganipun anak Mas Bagus Gianto ingkang samangke sepados pun dadosaken sak rakit kalan put Tri pawestrenipun panjenenganipun Bapak Wakijo awet saking mekaten kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim putra jalu anak kula Gianto kula sumangkaken dumateng panjenenganipun Bapak Wakijo samangke dadosipun saraket kawula sumangkaken ingkang lajengipun sawan kula ugi panjenenganipun rayi kula tunar sekalian pinanten sarat sarana salagi rabi kanthi njangkepi adat Jawi ingkang sampun lumampah awet saking mekaten panjenenganipun rayi kula tunar sekalian maringaken sanggen nuwutene panjang ilang
ingkang isinipun wonten Duga Wastra Tuwin Redana ingkang dren-drenipun wonten Duga menika kagem kraketakenipun sami pasedhekan raji kula sekalian ngaturaken angsal-angsal samangke burung dumateng panjenengan sekalian lagi panjenenganipun raji kula sekalian ngaturaken ingkang sinebat majemuk embok pilih ing samangke anggenipun bapa wakijo sekalian ibu anggenipun netepi darmaning asepuh badhe ngawontenaken wujudan menika namung kagem tambah sulam mboteni marakan sabantu anggenipun badhe ngawontenaken ing salamatan ing samangke ingkang rajanipun panjenenganipun raji kula tunar ingkang unjuk dumateng panjenenganipun temanten putri ingkang wujud wastra menika wonten sangsangan napa dene pinggir samangke unjuk dumateng anak ayu Dian Dayu samangke burung dumateng panjenenganipun bapa wakijo sekalian ibu lan ugi ingkang awujud redana menika saking panjenenganipun rayi kula tunar sekalian ngaturaken sawetawis menika namung kagem walimah napa dene pasisen gunggung kembalipun kawula boten mangertos menika isinipun wonten salebetipun amplop menika namung kagem kraketan sami pasedhekan samangke burung dumateng panjenenganipun bapa wakijo sekalian ibu lan ugi panjenenganipun anak kawula Gianto menika pinangka kagem sungkem pangabekti dumateng tiyang sepuhipun napa dene kagem eyangipun kekalih menika sawetawis ngaturaken pamesing kagem kurmat dumateng eyangipun kekalih awis saking mekaten samangke burung dumateng panjenenganipun bapa wakijo sekalian ibu panjenenganipun para pinisepuh sesepuh para lenggah kakung mewah putri ingkang sanget-sanget kalormati ingkang kalajengipun ugi saking pangombyonging temanten menika saking ibu-ibu paguyuban saking Gatak Rejo menika sawetawis ngaturaken taliasih ingkang kagem sepindah menika panjenenganipun ibu wakijo ingkang kalih kagem calon temanten putri panjenenganipun Genduk Ayu Diah Rahayu awis saking mekaten samangke burung dumateng panjenenganipun paramporo ingkang nampi ing samangke menika namung kagem kraketaken anggenipun sami pasedherekan antasipun ing Mbak Nusri lan ugi ing Gatak Rejo keluarga panjenenganipun trah panjenenganipun bapa raji kula tunar dumateng lan ugi panjenenganipun bapa wakijo sekalian panjenenganipun para pinisepuh sesepuh para tamu kakung putri ingkang winating pakurmatan ingkang kalajengipun sawan kula nderekaken panjenenganipun rayi kula tunar lan kaunjungan sanak kadang kadean tunggu tepalih menika ingkang gedhah tanpa cacah mbok bilih mboten tatesaken renaning penggalih dumateng panjenenganipun para rawuh samudanipun langkung linangkung wontenipun bapa wakijo sekalian awis saged mekaten lumantar kawula nyuwun pangapunten ingkang saagem-agemipun lan ugi sowanipun pangunjunging temanten ingkang saking Gatak Rejo nderek ngestreni anggenipun marangkan jurung pamuji anggenipun bapa wakijo sekalian netepi darmaning asepuh wonten ing wedal siang sonten menika ingkang anggenipun ing mbok bilih tata upacara pahargyan ingkang pun adani panjenenganipun bapa wakijo sekalian samangke sampun kacekap napa dene rampung menika saking keluarga panjenenganipun
rayi kula donar manabipun pangunjung ing temanten kakung ing saking padhekaning Gatak Rejo badhe nyuwun pamit lan ugi nyuwun donga pamuji panjenengan sekalian mugi-mugi wangsul kula sak rombongan saking padhekan Banusri dumugi dalam sewang-sewang kanthi minangge wilujeng boten wonten alangan lan pambengan satunggal punapa-punapa. Panjenengan para pinisepuh sesepuh para tamu kakung putri ingkang winate pakurmatan bebilih namung semanten lan mekaten ingkang saged kalotraken minangka sulih sarira saking panjenenganipun rayi kula tunar sekalian mbok bilih atur kula sukala ingkang sukala wawit purwa madya dene wasana tentu kula kathah kekirangan singklar saking paugraning parama sastra gawit tiyang kala namung tansah cinaket saking kalepatan tinebi saking kasampurnan awit saking mekaten mugia panjenengan sekalian marengaken agunging pangsama dumateng jasad pribadi kawula. Awit saking mekaten saking pinutupi ngatur bila taufik wadayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun panuwun. Wijiling pangandika pasraing Sang Raja Raina Jalu saking Besan Sutresna kasarira Bapak Slamet Risyanto Purna nulya tinampi dening Kyai Panti Nyai Panti panyurus wonten kunjuk ngarsanipun Bapak Agung Suranto kanthi mardika katuraken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Mugi keparmatur wonten sanesipun sagung para pepundhen pinisepuh aji sepuh ingkang keparung asto kasepuan putri mbah kakung ingkang kula peteni. Wonten ajengipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa Jemowo ingkang sangat kula hormati. Linanggung wonten ajengipun para alim, para ulama pangarsane kami ingkang pantes kula takjimi. Menapa dene wonten ajengipun sagung para tamu putri kakung minulya. Kepareng wonten titi wekdal menika kula paripaksa ndempil kamardikan sawetawis. Ya wis saking labet minangkani menapa dados paminto serayanipun adi wakijo sekalian. Wonten titi wekdal prayogi menika kula tinenggenaken matur sawetawis. Saperlu nampi nanggapi dawuh pangandikan saking adi tunar lumantar panjenenganipun putra Mas Slamet Risyanto ingkang sampun kawet dari ngajeng. Namung sadherekipun kula matur langkung rumiyin sumangga sedaya malih tansah kula dherekaken ngunjukaken ros puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Dhateng ngarsa dalem Allahi Rabbi ingkang sampun kepareng paring pinten-pinten sih kemiranipun dumateng panjenengan dalasan kula katitik wonten ing siang prayogi menika panjenenganipun para pundhen pinisepuh para tamu putri kakung kepareng kula dherekaken pinarak lenggah rawuh wonten dalem pakijan kula ugi saged sowan kanthi wilujeng mboten wonten rupita satunggal menapa menapa. Nyuwun dipalilah sawetawis netepi menawi dados pamundhut saking keluarga mugi anggen kula matur wiwit purwa madya wusana sembada mboten wonten tangatur satunggal menapa menapa. Panjenenganipun putra Mas Slamet Risyanto ingkang kinurmat mandhapipun adi tunar sekalian wonten ing titi wekdal menika kula nderekaken suwanipun adi wiwakijo sarimbit namung astining manah adi kula kalih kepareng badhe nampi dawuh pangantikan panjenengan namung sasampunipun nampi kerawan baraya agung saking adi mas tunar saestu ndamel kerah bombong pingah rosing manaipun kanthi kepaing kepinganipun adi kula kalih mboten katuki matur kula pinangka sulih pengawakipun.
Panjenenganipun Putra Mas Slamet Risyanto kinurmat. Dawuh pangantikan panjenengan wiwit purwa madya ing kawusana. Kula tampi kanthi tangan kalih saha pingeng manah ingkang tanpa pepindhan. Ing antasipun sepisan panjenenganipun adi tunar sekalian, kepareng maring akan salam kawulujengan salam salim. Kula tampi kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saestu salam taklim saking adi tunar sekalian. Mimbui kayuanan kawulujengan katentremanipun adi wagejo anggenipun ngapuntenaken upacara wisudan daping putra temanten wekdal prayogi menika. Wonten dawuh ingkang kalih kepareng marengaken sekarte poko mulya kudu sak sele. Blegeripun pinang pangeten jalu ingkang paparapun Bagus Kiyanto kanthi dawuh pamdhutipun sekar cepaka mulya kudu sak sele kala wau. Mugi enggal kadadosan sak jodho kadhapna putrinipun adi wagejo pun anak ayu Dianti. Ingkang menika mbok bilih sampun titi wahyane mangsa kala nyuwun itibalilah nyuwun tambeng berkah bangtu lujeng putra temanten sarimbit badhe kapanggihaken. Kadawi pisanipun sirat maja pinang panganten jalu kinanten sarasana salaki rabi. Ingkang menika wonten wogo-wogo wastra redana pencana menapa dene bujanang Sri Atmaja pinanganten sarimbit. Ingkang menika kula tampi saestu kula wau dadosaken ros bobong pingaing manah adi kula kalih. Ing atasipun boga ingkang winada wonten salebete panjang ilang minangka sarasaron salaki rapi murah anggenipun sami bebrayan tansah pinaringan em tentrem boten wonten robita satunggal menapa-menapa. Ugi wastra menika wonten agemanipun kagem putra temanten putri. Ugi pinangka pakurmatanipun anak Mas Giyanto katur yangipun ingkang menika ngaturaken ingkang winah tanpa mesing ingkang menika mangke badhe kula aturaken kalian ingkang kajibah nampi. Ugi wonten kencana menika wonten bingkel menapa dene sangsangan ing sak mangke dumateng juru pangadi busana mugi keparenga merati desakan menggah peparing kasebat. Kajawi saking menika ugi wonten angsal-angsal wonten bujananing putra temanten sarimbit mbok bilih adi wakijo ing samangke sak paripurnane bahagian kepareng badhe ngawontenaken upacara wilujengan sedaya peparing kala wau kula tampi saestu nyekapi menapa ing dados sesanggenipun adi wakijo. Kajawi saking menika wonten ing titi wekdal prayogi menika saking keluarga ageng adi Mas Tunar keparung rawuh ingkang saperlu paring berkah pangandhut lajeng ngestreni menggah daping putra temanten ingkang menika kula awit saking keluarga ngaturaken sangat agung matur nuwun. Ugi datan kantun menika wonten di menika redana menika peranganipun wonten tigang perangan sepisan kagem putra temanten putri pinangka walimaipun ingkang sepisan malih ingkang winadan wonten sak lebeting amplop menika ugi wonten kalih perangan sak perangan kagem ibu wagejo ingkang sak perangan kagem putra Dianti ingkang menika awet saking peparing panjenengan kula nyuwun wonten ngajenipun Allahirbi mugi tansah pinaringan liru lambang ingkang tekuk tegel matikel kalian peparing panjenengan. Kajawi saking menika mbok bilih pahargyan sampun kepareng rampung keluarga ageng saking adi tunar saking gadak rejo jemowo taman sari kepareng madal pasilan kundur dateng dalam penjambak-jambak ingkang menika saking keluarga nderekaken sugeng kundur mugi pinanggih kalian keluarganipun piyambak-piyambak kanthi wilujeng wonten-wonten robita satunggal menapa-menapa. Panjenenganipun putra Mas Slamet Risyanto kinurmat mbok bilih namung gatuk semanten lan mekaten atur kula saperlu nampi nanggapi dawuh panjenengan mbok pilih sekedhik atur kula kathah lepetipun diagung ing aksamanipun ing wasana pepet pepuntuning atur kula agur kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun mulya pasrah panampi sarana guna tali krama sekalian tali asih ya rasanipun priyogo kalih nenggih panjenenganipun Bapak Slamet Risyanto Bapak
Agung Suranto kasumangga agen. Paripurna pasrah panampi sarana guna tali krama ingkang wanci puniki sampun tinampi dening pamanggu gati badhe panggih ing Sang Raja sadina. Eyarsanipun ajeng eni darsini saking Sanggarias endah dipeni kasumanggaaken. Eyarsanipun Bapak Nanto murih pratitis samudayanipun kasuwun pangrigen sinartan dawuhipun. Ing sasana pinanci mangke kasumanggaaken ing panjenengan badhe panggih ing Sang Raja sadina. Sasampunipun sedaya samukawis ingkang mongko lampahing tata cara panggih kasempataken. Srana tinengaran munyo munggang munggu ing awang-awang tandha cihna. Lamun to panggihing Sang Raja sadina lumaksana lan kaadanan. Dumugi titiwan jiwa yaning mongso kala dumawahing kodrat krana pangwasaning Gusti kang murbeng arat sayekti nuju ari tumpak jenar ari dinten tumpak satu jenar pahing nyarengi jumuduling tanggal Suryo sampun dumawah kaping 18 wulan Oktober taun 2023 petangan Masehi menawi jumuduling tanggal rembulan sampun dumawah kaping 12 wulan bakdo mulut warso 1957 petangan tahun Jawi Jimawal wanci puniki dumawah windu kuntoro uku manahil mongso kalimo panyondro mongso kadi pancuran kang nedeng muncar yakti wonten titahing Gusti kang asipat jalu tanapi wanita kang sumedya netepi jejering gesang lah punika waroro ayu diani rahayu putrinipun Bapak Wagija Ibu Banarti ingkang jinatu krami tiring Bagus Kianto putra jalu Bapak Tunar Ibu Yahmi kawrian diri genaken trimantasaning jurus mboko saking Sanggarias endah edi beni ingkang kapangarsan ajeng eni darasini kawrian panganten sampat srana lumadi lumaksana riwus nyabenajeng panganten apagut tinggal sanawi ngadani tata cara sepisan wis purna balang gantal paripurna balang gantal temanten jalu jumeneng ing luhuring saksana pinanci srana ngadani tata cara pitaran tiga riwus nyo pecah sangat tiga panganten putri hanjengku sinartan sumembah lan nulyo miji iampeanipun ingkang garawa paripurna miji iampeanipun ingkang raka temanten putri sumusul jumeneng ing kering
wanci puniki nampias santiaji polo kerami lumantar mantasan ing juru sembogolah puniko ing winastan sembagan mantaran sakti kawaus dini mantasan ing juru semboko tondo cehno manggihaken kalayan warorayu dianirayu lan sanga bagus giyanto paripono kang sembagan panganten pinaringan singep awujud sindur awarno gula kelopo pono kang singepan noyeng kang romo nggih bapak wangkijo ing ayun kaya anggendong kalanat majanipun dene buban arting wuri kaya angemban kanthi mandhap saking luhuring saksono pinangi panggih sroro kanthi ing sasana adi mulya kawayan kembar bayang kang ginawe saking kayu kebu dewa daru kedhang mas bubus cinte tebok swasa sinuk pari jodokan tono kakanti dening kang maragani kebarang asto kembar mayang kadanan toto coro buangan kembar mayang prapte unggan saksono pinanci negi tupit mayang arum panganten noyo kalenggahaken montong saksono pinanci terus nonenggih Bapak Tunar Ibu Yahmi tinampi dening Bapak Wakijo Ibu Banarti srana mapak besan kakanthi lenggah ing gobet mayang arum nderekaken lampahing tata cara wisudan kerobongan ing arsanipun ajengeni darasini saking Sanggarias Endah Edipeni ingkang makwon ing harga winangun Desa Sangup Kecamatan Taman Sari Kabupaten Boyolali kasumanggaaken lampahing tata cara kerobongan. Diageng ing pangapuntenipun kunjuk para tamu, lampahing kerobongan boten kajantur kadayan kathahipun ingkang kepareng ayun srana nderekaken lampahing tata cara wisudan menika. Para tamu ingkang dumugi mulya linanggung keluarga ageng pisan kasun lenggah panayugi panjenengan nyaring nyuga to pasunggatan saking para kadanganing pramuladi keparengan nderekaken lampahing tata cara kerobongan kanthi mardika ugi nampi sowanipun para kanca pametri budaya ingkang kinen caos panglipur kunjuk antika para ingkang lenggah para tamu kula sak para kanca pametri budaya campursari kepareng sowan siro hanggen kurung kaki oong hamilio manungso kang nyoto oong Jalan, jalan
Menteri Budaya Jawi, paguyuban seni campur sari Gita Rama dipun pangarsani utawi dipun sesepuhi Adimas Agung Saputra. Wanci puniki aransemen musik Kasto Adimas Lasono lan Mas Suranto, Pranoto Gending, Bapak Tri Makno, sedaya dipun asuh dening panjenenganipun Bapak Joko Lukito S.Pd. Alamat Gita Rama Campursari saking Dukuh Sudimoro, Desa Sangup, Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Boyolali. Wanci Bu Prayogi menika nuhoni panyun pamanggu kati nenggih keluarga ageng Bapak Wakijo Ibu Banarti ingkang makwon ing Dukuh Banyusri, Desa Jemowo, Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Boyolali. Kinen atur panglipur kunjuk ngarsandika para tamu sadarung. Tebih saderengipun sowanipun Gita Rama Campursari mboten saged nuju prana ing ngarsandika para tamu lan para ingkang kasdo lenggah. Lumantar kula Mas Agung Saputra sakeluarga nyunageng ing pangeksa. Atur ningo para tamu Gita Rama Campursari makarya sareng kalayan NSP Audio Sound System mijil saking Brajan, Desa Paras, Kecamatan Cebogo, Kabupaten Boyolali, lan ugi dipun lestareaken dening Putri Video Shooting. Putri Video Shooting saking Dukuh Karangampel, Desa Karanganyar, Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Boyolali. Nganti widuwati wonten tiga iring kaporo tengen piyambak, kaporo ler piyambak, nenggih panjenenganipun ajeng Suci Eka mije saking Susukan, Kabupaten Semarang. Soan ajeng Haratini mije saking Cepogo Boyolali. Ajeng Lia Cepogo Boyolali. Mas Agung Saputra Sudimoro Sangop Taman Sari Boyolali. Lumantar kula Gita Rama NSP Putri Video Shooting ngaturaken geng panuwun kunjuk ngarsanipun Bapak Wakijo sekalian Ibu Banarti ugi keluarga ageng ing Banyusri Jemowo Taman Sari Boyolali. Parantene sowanipun mboten saged nuju prana, lumantar kula ugi Mas Agung Saputra nyuwun hagenging pangaksama. Para tamu kasun lenggah prayugi nampi salam budaya, salam Gita Rama.
turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kalawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narimo. Kita Rama saking Sudimoro Sanguk Taman Sari Boyolali. Para tamu wilujeng lenggahipun maliki kulawarga ing pisan. Sasampunipun panganten paripurna denya ngadani tata cara karobongan. Wonten rasanipun Bapak Slamet Risyanto sang keluarga ageng saking Gadhak Arjo sedaya tanpa sinebat asmanipun panjenengan kasuwun kersa kasdu paring pangestu kalan temanten serono tedak gambar pinilih mongko bebeling utawi foto sahar kapurwakan saking Bapak Slamet Risyanto rumiyin saking Bapak Bayan rumiyin mangke waradinipun sedaya keluarga kasumanggaaken panjenengan kanthi mardika. Mbok bilih sampun paripurna putra anggenipun sungkem kalayan ingkang Rama Ibu kerobongan jangkep purna wonten asanipun ajeng eni darsini kasumanggaaken badhe rawuhipun besan ingkang kepareng paring pangestu serana petik warni. Para tamu nyarengi tata cara kerobongan tedhak gambar pinilih mongko beling kepareng lenggah prayogi kanthi mardika nampi sawanipun Gita Rama ajeng Suci Eka Susukan Semarang. Marak sowan wonten Boyolali. Nggih, bener. Njih ngertosé kula nggih nameng Boyolali mboten napa. Lha nggih, anggenipun nyebut Boyolali wis pas. Nggih, mergi sowan wonten khususipun dukuh. Dukuh mriki niki. Nggih, pundi? Banyusri. Banyusri. Anjir. Desanipun utawi kalurahanipun Jemowo. Jemowo. Kecamatannya Baru. Taman Sari nggih, Pak. Nggih, rumiyin musuk sak menika Taman Sari. Taman Sari ya, nggih. Sak derenge ngaturaken salam rumiyin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anje mboten ngantuk nggih, Pak. Mboten. Aku nonton penyanyi saking Semarang kok ngantuk. Ayo eman-eman. Nggih. Tebih nggih, Bu. Tebih. Saking semawis. Nggih, kula nggih semangat kok, Pak. Panjenengan? Nggih. Weh, ketarane. Ketarane? Heeh. Rodok ndrodok. Oh, semangat kok ndrodok. Lah kene ku saking semangate. Saking semangate. Nggih. Sowan wonten mriki mboten mboten usah grogi, mboten usah ndrodok, tidak perlu takut. Takut kenapa wong padha-padha le. Nggih, pripun nggih? Napa? Desa Mawacara nggih Pak. Benten kali nggih kula mriku. Bedane nggih, benten lah kakak terus jenengan ngaten iki. Nek teng nggih kula mboten enten. Mboten. Lah nggih entene nggih naming teng mriki. Oh, ngaten nggih. Lah nggih, lah kula ajeng teng daleme. Menapa? Nyuwun sewu menika wonten hubungan saking oh, ngaten. Lumantar Bapak Bayan, cobi panjenengan waos. Serat kagem Pak MC. Nggih. Kagem jenengan ya. Oh, kagem kula. Nggih. Engkang ngayahi paketi dinten punika nggih. Kula nyuwun gendeng. Nipun to Pak niki? Gendeng. Gendeng. Gendeng.
Gendeng lawan apa tempat niki? Gendeng. Gendeng. Gendeng dolanan. Cih bajing loncat. Weh. Kalian Joko Mlarat. Joko Mlarat. Nggih. Nggih. Gendeng punika kula kinten. Kadang-kadang kula mudha-mudhi Banyusri saking kula Weknya Kluncur Banyusri. Sinten to Pak niki Weknya Kluncur? Mbah Weknya. Oh, Mbah Weknya. Nggih. Mbah Weknya. Oh, makaten. Engkang pundi piantune nggih? Wonten ngandhap mriku. Oh, ngaten. Salam Mbah Weknya. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Weknya nggih. Panjenengan pilih engkang bajing loncat menapa engkang Joko Mlarat? Kula Joko Mlarat kemawon. Oh, ngaten. menawi nggih manut panjenengan upami mboten dereng nuhoni menika nggih mboten napa-napa kok. Oh ngaten. Eh iya. Nggih, taren Pak Guru sik nggih mboten anu nggih mboten mboten sakniki dipun ganti dulu ya mboten napa-napa. Nggih. Pun aturaken ingkang ingkang nyemek-nyemek riyin. Jumbuh kalian jumbuh kalian besan ingkang paring pangestu kalian temanten lakar para tamu nembe lenggah. Oh ngapakaten. Nggih. Larasipun manut panjenengan diajeng yo. Nggih. Niki wonten panyunan nggih, Jeng? Diajeng? Nggih. Wonten panyunan panjenengan kon mudhun nggih, Jeng? Oh nggih, Pak. Nggih, ngantriku. Heeh. Yen kula tak mandeg mriki mawon. Nyuwun slendro malih nggih, Pak. Slendro nggih, siap. Monggo berkah kula malih. Nggih, kula tak ndongaaken temanten. Nggih. Kawisuda panganten sarimbit. Mugi tansah manggih bagya mulya. Atot runtut bebra. Yane muga-muga atut runtut ya Jeng. Amin. Rejeki nelu mintu golek sandang pangan mayar. Amin. Kula nggih purun didongake ngoten niku lho, Pak. Nggih, mengke ngempek niki pancen. Ayam tentrem lahir lan batin. Muga ayem tentrem lahir batinipun. Sembodo kang ji nongko jumbo kang ki na yo. Menapa-menapa ingkang dipun kajengaken dipun kersakaken mugi kademugen. Amin. Nggih. Bangkit handapuk keluarga kang sakinah mawaddah warahmah yekti samawa. Sakinah mawaddah warahmah. Nggih, sip. Hayu hayunes kala menawi panjenengan langgamipun jumbuh kalian ingkang dipun batin dipun raos kalian Pak Slamet Risyanto mesti menawi pas bolo dewi mengudara panjenengan dipun ajak. Oh ngaten. Nggih Pak Slamet ingkang ingkang pasrah panganten kula wau. Oh nggih. Kagungan campur sari bolo dewi. Nggih. Langgamipun manut panjenengan monggo jeng. Nggih. Tresna suci nggih Pak. Tresna suci nggih. Oh
Baden menika nggih sepindah niki kula Pak. Ampun malih panjenengan sing saking tlatah Semarang. Nggih. Beda jauh wong Boyolali kali Semarang. Nggih. Kula iki sing mepet men nembe sepisan niki. Oh nggih ta. Nggih. Ning kula pitados mesti sesuk kapan-kapan kita ramah. Kula mesti dijak mesti heeh. Kula nggih ngoten. Kula nggih mesti dijak adoh dhewe lho Pak. Mboten napa-napa heeh. Kula iki suundan kusnundan mawon. Nggih. Tenan pokoke sapa ngejak aku sik dhewe iki mesti tuman kok jeng. Nggih. Nggih. Kula nggih mengke. Kula jak jenengan teng mriku Semarang nggih Pak. Semarang. Purun Pak. Dijak nimbang? Mboten to. Jak napa? Jak napa? Nyanyi to Pak. Mboten to. Nimbang jenengan. Lho kula iki ora apa-apa, apa bae iki tak nyangi kok jeng. Oh, nggih. Wangi sapi dadi saksi aransemen musik Ade Mas Lasono, Adi Mas Suranto, Pranoto Gending, Bapak Tri Makno, Tresno Suci, Ajeng Suci Eka, Susukan Semarang. Witeknen Pak Guru. Nggih. Pak Lukito SPD kuwi iso momor momot momong sapa ae kok jeng. Oh ngaten. Heeh, iki penyanyine piye? Gelangan ngene ya iso dipomong ya, Pak. Ya iso, pokoke ya delo-delo mandeg. Nggih. Witeknen pembalung tuwa kabeh. Oh ngaten. Ambekan sik dados ngoten niku. Ah ning kula pitados nek Pak Trimakno najan sepuh. Wah, kamplengane jajan lho jeng. Wah, mau. Luar biasa menika wau. Kula lenggah teng mriku to ngantos kling-kling ngoten. Nggih. Sarung jagung saupama goyang aku ya Pak. Piye kata-kata untuk Gita Rama?
Iya ya Pak. Apa tidak punya kata-kata? Aku tidak bisa berkata-kata. Tenang aku juga jeng. Pokoknya satu kata untuk kita Rama yang saking kulo. Iya, apa Pak? Hebat. Hebat. Tenang. Ing atase ibarat bayi ngoten niki agi brangkang lho, Jeng. Oh, ngoten. Heeh, durung ana sebulan le gawe iki. Oh, langkah sami kalih kula berarti nggih, Pak. Kok iso? Kula nggih tesih brangkang, tesih nyusu lho, Pak. Weh. Tenan. Nggih. Ah, kula mbi tates. Wangi sapi tadi saksi. Jumbuh kalian asmanipun Mbak Suci Eka Milo lagonipun tresno suci. Nyun pangapunten wonten asmanipun Bapak Wiknya panyun panjenengan kaaturaken mangke. Wonten asmanipun keluarga ageng saking Gathak Rejo tanpa sinebat asmanipun ingkang dereng kersa minangkani panyuwun kasuwun paring pangestu kalan temanten serono pedhik warni kanthi mardika sumangga wonten asmanipun Bapak Slamet Risyanto maksih kaaturaken wanci. Monggo monggo Mbak Hartini tindak mriki nuli nyanyi saweng campur sari kita lama saking tamat sari Mbak Hartini. Soan Pak Kitri. Nggih. Kula maca asmane panjenengan iki kok kaget-kaget pripun wonten? Lah kagete. Lho, Mbak Artini iki biasane sing ha nggih saking cepogone sing sok ngasto mbako. Heeh, mergi cepogone kundang bakone. Nggih, lah kok niki ora nggo mbako kula lak ngoten nggih mawon. Mboten, Mbak Artini sing setunggal niku ngastone mbako lah. Lah nggih, mbako. Lho, dadi panjenengan iki nggih Mbak Artini? Nggih, jenenge padha ning biayane benten. Oh, alah nggih. Nggih, nggih. Dadi sami-sami Mbak Artini padha-padha saking Cepogo. Nggih, ngaten nggih. Ha nggih. Nek ngaten ki tak. Padha jane padha le mbakku. Nggih. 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 Mriki nggih nyun sampel mawon. Oh, nggih. Kula becake, Pak. Ah, sip. Nggih. Sowan wonten Banyu Sri. Itu kan syuting yang guyu. Ah niki ya nek mriki iki. Oh nggih. Jadi menika ngaturaken wijing siang dumateng para lenggang kang kenormatan. Nggih. Wilujeng lelenggan kanthi eca lan sekeca. Nggih. Sinambi midhangetaken para kanca Gita Rama. Gita Rama. Tenan. Aku nak juragane nom ngono iki wis. Nggih. Semangat. Kula nggih pas anu. Pak wijing tanggal 28 munisi dereng. Alhamdulillah dereng. Nggih. Kula iki pokoke ampun mari sing dadak kurang suwe, kurang sedina ya aku iso. Nah, yeah. Rezeki. Rezeki. Nggih, minangkani pamundutan. Pamundut wonten nggih Mbah Wiknya. Wah, wonten Joko Melarat kalian bajing loncat. Nggih. Panjenengan ngersakaken kan bajing loncat. Sing bajing loncat. Bajing loncat. Sip. Nanjakake pengendangipun Pak Guru. Pak Guru. Nggih. Pak Guru. Menika guru SMP? SMP. SMA? SMP SMA dinyangi sedaya. Oh, dinyangi. Heeh, anggere esuk. SMP. SMP. Rodo awan SMA. Sore? Sore. Brai to jeng. Oh, anjir. Bapak Lukito SPD. Terima kasih. Nggih. Monggo, Mas. Bajing loncat Mbah Wiknya. Thank you.
coba. Ora eneng sing wis rada ya suwo iki rung eneng. Dereng enten. Senum. Iya. Bajan. Bajingan jan. Bajingan jan. Bye.
Nggih. Sowanipun ajeng Hartini saking Cepogo. Nuhuni panyun saking Mbah Wiknya bajing loncat. Nggih. Engkang Joko melarat dereng pun aturaken. Aturaken panuwun wonten Mbah Wiknya krana sawetawis kepareng paring dedana dhateng Widuwati. Mboten perkawis redana utawi petanganipun sinten kemawon ingkang kepareng ingkang kersa ngersakaken lagon langgam lan sanes-sanesipun sareng kalian gitarama monggo kepareng ngandika ingkang gitarama saged badhe pun aturaken titi wanci menika. Para tamu keluarga ageng Kyai Pantinya Ipanti ingkang maksihnya ketika lan temanten sorono tedak gambar binine monggo pepeling utawi foto sareng monggo kanthi mardika katoraken. Atur panuwun wontenipun Bapak Lurah ingkang sampun kersa murwakani paring pangestu kalan temanten, Bapak Ibu pangamung tamu sedaya kemawon, ingkang Bapak sekalian Ibu, ingkang Ibu sekalian Bapak ugi pun suwun kersa paring pangestu kalan temanten srana foto sareng. Sampun sampat putri video syuting nderekaken. Para tamu wonten pamundhut saking ingkang kagungan campur sari bolo dewi saking Bapak Bayan Slamet Risyanto. Diajeng Lia. Yo. Jeng sowan Mbak Lia. Nggih. Wilujeng siang Pak Gitri. Kok namanya terlalu pendek? Lia. Nggih. Niku enten sing ngeluk melih pendek melih enten. Menapa? Lho. Li ngono. Saja mboten kepe. Panggilan sehari-hari ya. Ngoten apa ya? Nggih, nggih. Iya ngoten. Oh, apa ini toh mas? Aja. Semanut. Manut ingkang mas tani. Enten dawa? Meniko ingkang kagungan campur sari bolo dewi. Bolo dewi? Nggih. Kepengin. Piantuni ingkang pundi? Ingkang kalau bangun di kopas rahmanten. Oh, ingkang sak meniko lenggah wonten mriko. Panjenengan nyaket. Meniko dipunasto. Niki. Lakar panyuwun saking Pak Slamet. Pak Slamet. Nggih. Pak Slamet Risyanto kagungan campur sari bolo dewi. Kepengin icip-icip swanten panjenengan. Ajih. Bakal dibuktikan dinten iki. Nggih, ingkang niki. Nggih, keringi. Lah, tengenipun Bapak Lurah leres. Niki Pak Lurah. Bapak Lurah. Bapak Lurah. Niki juraganipun campursari Bolo Dewi. Nggih, kula dereng nate. Lah, kapan-kapan panjenengan mesti dipunjak. Nggih, heeh. Seragenan? Seragenan. Napa mau? Lali janjine. Lali janjine. Nggih, saestu? Leres ingkang maringi petangan arta panjenengan to, Pak? Oh, sanes. Oh, sanes. Oh, juragane mengke. Oh, nggih, juragane mengke. Nggih. Juragane nambahi. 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 Nggih. Lali janjine penaturaken Mbak Lia nuhuni panyuwun saking pepundhen sepuh ingkang ngersakaken. Nggih. Semangga. Thank you.
Kaget mau gur ngincang. Nyoting penyanyi. Mbok yo nyedak ngono. Apa yang dadak tak parani? Cobi menjalan parani nek wani. Lah nek kompon mindik-mindik kok. Jan-jane kowe neng endi? Tegese kata icil iki piye nek nggone sampean? Pripun nggih? Cepet-cepet. Oh, cepet. Ngepek ngoten. Lah kok Mas nane nggonku basane ngono kuwi. Oh, basane. Nane kene apa, Mas? Ya. Ayo. Enek kene sesek ngono ya. Oh, nggih, sesek. Nggonku ngetek kok, Mas. Sesek ning tregel ngono lho, dadi sesek ning penak. Ana sing sesek ora penak ya enek. Enten ta? Apa ya, Mas? Oh, sesek napas. Sesek napas. Nggih. Pak Nanto badhe ngrisakaken menapa lagunipun? Oh, mboten. Jan-jane kowe nang endi? Panyuwun-panyuwun saking para pandemen budaya lumantar seratan menapa dene lumantar pangandikan ingkang dereng punaturaken sawetawis kepareng nenggo mangke badhe punaturaken parandene wanci puniki Nara Karya Kidha Dharma ingkang sedaya kapratitisaken sepisan dening Bapak Bayan Dwiyono nggo kalih Bapak Nanto sampun paring dawuh dumateng Nara Karya Kidha Dharma maligi kula bilih lampeng tata cara kinen kelajengaken milanipun Gita Rama sawetawis wanci kepareng semene serana nderekaken lampeng tata cara candhakipun para tamu ingkang dibagya mulya linanggung keluarga ageng besan ing winantu ing pakurmatan atur ningo kadayan lampahing pargian anggenipun ngawiti sampun siang
milanipun mangke bibaripun utawi purnanipun panginten beneh kalayan padatan Bapak Bayan ugi Bapak Nanto nyunagenging pangaksomo kunjuk panjenengan panedan pamanggu gati semanten kataipun ingkas dulenggah menai bargian dereng paripurno penjenengan dereng wonten ingkang pun lilani ngrumini jumeneng bodol kundur anut wahyaning mongso kolo santrat julan lampeng suryo sangkolo ugi condro sangkolo wanci sampun prayogi yai panti nyai panti nedya kepareng ngaras podre ngaris sohandiko poro tamu lenging sedya kepareng kelahirakonosi ing manah ingkeng maksih si neker rinunci ing adi coro pambagyo harjo utawi atur panuwun ugi wigatos anggenipun wanci puniki ngadani rejan daupanipun ingkang putra krana birawaning panggalih pamanggu gati Bapak Wagijo sekali Bu Banarti mboten kuwawi srana badhe ngandika nyarira mila kanthi handapa soring manah nyuwun hubungan ing ngarsanipun Bapak Untung Sadewa nenggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Jemowo wonten rasanipun Bapak Untung Sadewa kasuwun nulya kersa jengkar saking saksana lenggah tumuju ing saksana pinanci jumenengipun Bapak Untung Sadewa jinajaran sepisan panjenenganipun Bapak Wido angka kalih Bapak Gondo wonten rasanipun para-para ingkang sinebat asmanipun kanthi martika katoran wanci maliki panyuro sewanten kunjuk ngarsanipun Bapak Untung Sadewa sumangga nuwun kanthi martika katoraken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bilastain ala umri watin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sadaqallahul ghanim amma ba'd. Nuwun kawula nuwun kunjuk wonten ngarsanipun ingkang winantu ing kehormatan. Biyanipun para pendhen sepuh, pini sepuh, miwah haji sepuh ingkang sangat anggas bukti pepoyaning kautamen ingkang satu peteni kunju wonten ngarsanipun poro alim poro ulama poro ustad ustadzah poro haji miwaja ingkang rintening dalutan saksi nanding kitab suci waining lagi ingkang dados pandam mandum meklodasi ingkang sangat kulasunya sangat kulo muliakan lan ugi katur kunjuk wonten ngarsanipun para parang poro
pangemban pangbating pamerintahan Satagari. Ingkang leres tasih rumagang karya ugi ingkang sampun purna ing karya ingkang sanget kulhormati. Lan ugi linangkung wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapa Pisan Sutisna. Panjenenganipun Bapa Pujo Tunar sekalian Ibu Yahmi. Ingkang sinugoto ing kehormatan ugi ingkang sinugoto ing kamulyan. Lan ugi wonten ngarsanipun para tamu kakung mewah putri. Ingkang sampun satata lenggah. Ingkang mboten saged kula sebat setunggal mbobos setunggal. Ingkang sangat kula hormati. Kalau tresnan ingkang sangat kula mulyakaken. Lan ugi wonten ngarsanipun grup campur sari. Kita ramah ingkang dipun pangsani panjenenganipun Rama Mas Agung lumantar panjenenganipun Bapa Sukitri ingkang sangat kula hormati ing sangat kula banggaaken. Sadherekipun sing atur kula nyuwun pangapunten ingkang saagem-agemipun. Awit kula kumawantun ngadeg jemejer wonten asanipun para tamu kakung mbah putri ingkang katemben. Eco sekeco antikan ugi lelenggahan. Kulo pinongko surih rogo. Pangawakipun penjeranipun Bapa Wakijo sekalian Ibu Banarsri. Hanamung sadar belajeng atur. Sumangga sepindah malih kulo dereaken nang kepaken nasto kekali. Hamengku pujo astuti pujo astowo. Wonten arsanipun Gusti ingkang magung ingkang sampun maringaken pinten-pinten kenikmatan dumateng kula menjang sedaya sahingga ing rikalodhangan siang sonten menika kula panjenengan sedaya tasih saged mangkemal manunggal nderek silaturahim ugi nderek paring donga pamuji menggah panjenenganipun Bapa Wakijo sekalian ana tepi darmaning sepuh nggih menika ndapaken putrinipun ingkang sesirih Roro Ayu Dian Rahayu ingkang sampun kajatuk rama panjenenganipun Bagus Giyanto tansah manggih Rahayu Lijeng nir ing sang mikala punapa punapa lan ugi salat salam sesu tansah katetepna wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lampah tindak saha pitulunganipun tansah sami kita tenggo-tenggo wiwit wonten alam donya dumugi wonten alam akhir ing benjang amin ya robbal alamin para budhe sepuh bini sepuh aji sepuh para tamu kakung mbah putri ingkang salebeteni urakan atur yang sepindah penjanipun Bapa Wakijo sekalian. Ngaturaken sugeng karawan panjenengan. Ngaturaken pambagya lujeng. Sinar tanelaken agung panuwun ingkang saagem-agemipun. Menggah karawan panjenengan nuhun ingkang dados pamunutipun Bapa Wakijo sekalian. Wonten wekados ing gati ing siang sonten menika. Panjenenganipun Bapa Wakijo sekalian. Netepi darmaning sepuh. Nggih menika ndhawuhaken putrinipun panjenenganipun Bapa Wakijo. Ingkang sesirih Rahayu Dian Rahayu ingkang sampun kajatuk rama panjenenganipun Bagus Giyanto. Putra panjalu panjenenganipun Bapa Putra Jo Tunar Ibu Yahmi. Awit sak menika nyuwun tambahing donga pamuji berkah pangestu wonten asanipun para tamu kakung miwah putri. Mugi temanten sarimbit. Dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Keluarga ingkang bahagia mulya. Keluarga ingkang ayem tentrem. Lan ugi samangke enggal pinaringan putra putri ingkang
soleh lan solehah miguna tuwinungso bangsa ugi agami. Para bunden pensepuh, para tamu kakung mbah putri ingkang sapetih. Wontene kelajengipun panjenenganipun Bapa Wakijo sekalian ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang saagung-agungipun. Wonten ngarsanipun para tamu kakung mbah putri. Ugi wonten ngarsanipun para among caraka, para mudha krida. Tumaruna-tumaruni ugi linangkung wonten ngarsanipun paguyuban gotong royong wonten ing dukuh Banyusri. Sestu panjenenganipun Bapa Wakijo sekalian ngaturaken agunging panuwun ingkang saagung-agungipun ingkang sampun sabantu bau suku iku pertikel kangge hanya kapi pasangganipun panjenenganipun Bapa Wakijo sekalian. Namung panjenenganipun Bapa Wakijo sekalian derek memuji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi amal kesan panjenengan tansah pikantuk liru ingkang satraju ingkang kados panjenengan gesangaken. Para bunden, para sepuh, para tamu kakumah putri ingkang sepekte. Wonten ing kelajengipun panjenenganipun Bapa Wakijo sekalian ugi ngaturaken agunging pangapunten ingkang saagung-agungipun. Sestu pahargyan ingkang dipunadani panjenenganipun Bapa Wakijo sekalian sampun karancang karakit saking katepian. Namung tentu kewala tasih kathah kekirangan sol klentuan. Sestu lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang saagung-agungipun. Wonten ing kelajengipun panjenenganipun Bapa Wakijo sekalian nyuwun kanthi ikhlas sing penggalih longgaring manah wonten ngasanipun para tamu kakung mbah putri panjenengan kasuwun ngestreni ngantos paripurna pahargyan ingkang dipunadani panjenenganipun Bapa Wakijo sekalian sinambi amidhangetaken gending-gending campur sari saha resepi pasugatan ingkang sampun samadya. Para bunden persepuh, para tamu kakung putri ingkang sepeteni mbok pilih namung cekap semanten atur kula pinangka surih raga pangawakipun panjenenganipun Bapa Wakijo sekalian tentu kewala atur kula ingkang sepolo sakelawau tansah kathah kekirangan saha kelepatan. Sestu kula ngrumaosi tiyang ingkang boten sampurna tansah cinaket saking kalepatan tebih saking kasampurnan. Sestu kandi andhap asoring manah kula nyuwun pangapunten ingkang saagung-agungipun. Pinangka pinutup pengatur fusikum hanapsi taqallah akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun matur nuwun. Biara padhang lan perawangan panggalihipun Kyai Panti Nyai Panti Bapak Wakijo Ibu Banarti dupi waspurna ngelahirake nosi ing manah lumantar panjenenganipun Bapak Untung Sadewa. Aturaken panuwun wonten asipun Bapak Kepala Desa Desa Jemowo. Para tamu ingkang dumugi mulya, para pramuladi suwani ngarsa panjenengan. Tandha cih napa naring pargian mangke menawi pramuladi ingkang sowan sampun mengker, ingkang sowan wekasan sampun mengker. Cih napurna anggenipun ngayati pangkaryan. Angga kalih temanten sampun kasempataken wonten saksana pinanci kadherekaken dening Bapak Wakijo Ibu Banarti dening panjenenganipun Bapak Tunar sekalian Ibu Yahmi. Dereng wonten tandha cihna menika bargian dereng paripurna. Para tamu kunjuk ning panjenengan sedaya ingkang mangke sampun purna anggenipun nyugata dahar
menawi sedaya ingkang nyugoto dar dereng waradin ingkang sampun purno nyugoto dar langgung rumiyin sampun ngantos jumeneng. Nyarangi pramula disowan gitara macam bursari saking Sudimoro sangup Taman Sari Boyolali ingkang kapangarsan Adimas Agung Saputra nulyong ngelajakan pakaryan atur panglipur Tri Widuwati ajeng Suci Eka ajeng Hartini ajeng Lia kita harama. Niki kalau mau menahi penjenengan ngadek wonten mriki kang mriko pengen mirsani ngangge nulih tebih menahi penjenengan wonten mriko ingkang mriko pengen mirsani ya aduh sak menika dipun dum nggih mawon sing nom-nom rono oh ngaten yo ingkang rumaos nem mandap nggih kok lek urik ning buntutku ra tekan ketoke Bu panjenengan ngasta sing tanpa buntut nggih sing sip. Nggih, tegesipun ingkang boten kersa mandap ngakoni le sepuh ngoten nggih. Ya. Daripada mengke di anu kancane mending mengakui mawon. Nggih. Nggih, ngoten panjenengan rada mriku. Ingkang mriku ya pengin pirsa panjenengan kok. Walah, mriki iki jebul nggih kathah. Walah nika tekan mriku e. Enak apa kono? Nggih. Enten anu napa para para. Among among rawuh. Nggih, lagune manut sing nom-nom. Dudane, Pak. Ingkang pundi, Pak? wong ditunggoni bojone oh, barang kok ya Pak-pakan lho. Ali ya. Kebiasaan. Nggih, heeh. Lagune apa, Jeng? Pun manut, manut sing nom-nom. Nggih, heeh. Manut sing nom. Sing keras, Pak. Penting sing keras. Semangatnya menggebu-gebu, Bapak. Sing penting mboten es batu, nggih, Pak. Oke. Wih, kopi bareng. Kodak
Jeng persani turene kan anu mur. Oh nggih, heeh. Pak Gondong, Cek. Nggih. Mbak Suci mriki sik. Nggih. Ora enak. Oh niki. Nggih. Pak Gondong sakniki menapa? Pak. Oh Cek. Menapa Pak Gondong badhe ngersakaken lagon? Badhe ngersake punapa, Pak? Caping gunung. Caping gunung. Nggih. Sesi deman dijenglengke jengleng. Ngeten. Pripun? Ngeten. Nggih. Sampun, Pak. Heeh. Nggih. Oh, nek jenggene le banter. Ngaten. Nggih. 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 Mumpung larasipun slendro lan karep wonten panyunan. Endi? Oh, kan ngenteni sik. Wis jatahku ngenteni ning kene. Nggih. Heeh, enten mriku panjenengan. Yo. Mula mboten napa-napa kok, Pak, ngentas sing enten dhewe ning kene berjiwa ya, Pak. Mbak, Mbak Tini kok lungguh. Mbak Kati jumeneng, ayo. Engkang badhe pun aturaken menapa Mbak Lia? Nan. Engkang badhe pun aturaken ingkang menapa? Mboten nak mengkeh mawon. Oh, menih mawon. Nggih. Pramuladi ingkang sowan dereng mengker. Anjir. Nggih. Menawi sampun mengker wonten asun Bapak Nanto lan keluarga keparang aturuninga. Nggih. Heeh. Panyunin pun dipun aturaken sak menika ki mawon jeng. Tetep yai telu, widwati telu nggo. Nggih. Caping gunung menapa sisi deman? Panjenengan pilih piyambak ingkang ngersakaken kalih menika. Nggih. Niki manut. Manut. Manut apa? Manut. Nggih. Yen manut caping gunung. Caping gunung tanpa bawa. Nggih. Kan jenglengke wau kok, Pak. Jengleng mengke jengleng. Jenglenge rung rampung tamune pun jumeneng kok. Heeh. Mbak Tri iki nek kon jengleng mesake. Lah wong tuwek ngoten jengleng malah. Nggih. Kok isih kuat. Nggih. Buka swara nggih. Nggih. Monggo Pak Tri. Jaman perjuangan jur. Thank you.
Nggih. Pancen ning ngendhangi mareng ngos-ngosan. Nggih, panjenengan ketemu pisan ya mboten niku. Urung bola bali. Lah anggenipun ketemu pindho. Wis beda. Mun beda. Oh iya. Ya. Sakare pisan ya. Pusong desa. Ten kakanti jengkar saking saksono nguni kadi kabalaba ing warih. Wanci nedahaken tabuh kang salah setawi tabuh tiga langkung tigang doso kang samenit wekdal perano swantoro kilen kandi jumenengipun bapak Wakijo ibu Banarati bapak Tunar ibu Yahmi Srono dere agening kang putra sang Pinargya Saribit jumeneng wonten saksono pinanci Srono jajar wayang Cehno meracih nani bilih lampaing toto coro wisudan daupani boneng kang putra sang Pinargya nenggih warorayu Diani Rahayu lan Bagus Giyanto kadanan ing dinten Sabtu Pahing 18 Oktober 2023 Masehi rolas bakdo mulut 1957 petangan tahun Jawi 13 Rabiul Akhir 1212 gangsal petangan tahun Hijriah nyaksono ing Banyusri Jemowo Taman Sari Boyolali wanci puniki pari purna Nara karya Kridha Darma ingkang sedaya kapangarsan panjenenganipun Bapak Bayan Driyono ugi Bapak Nanto saya keluarga ageng ing Banyusri ngaturaken geng panuwun krana kapitadosanipun Kyai Panti Nyai Panti nanging sedaya klenggono anggenipun nderekaken ngrancakaken lampahing tata cara menika boten saged nuju prana ing panggalih lumantar kula sedaya nyuwunaken ing pangaksa langkung-langkung pribadi kula Triyanto kang monggo jumeneng pranata cara sekalian ngaturaken lantaman tata cara ugi nderekaken wiwit purwangga wasana mesti boten saged nuju prana ing panggalihan tika para tamu kanthi andhap asoring manah kula kula nyuwun pangapunten wasana kita akhiri sareng-sareng kanthi wasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin kunduripun cagung para tamu linanggung keluarga ageng Besan Sutresno keluarga Bapak Tunar Ibu Yami saking Dukuh Gadak Rejo Jemowo Taman Sari Boyolali mugi bodol saking Sasono Bargian Niko dumugi dalem panjenengan piyambak pinaringan wilujeng Nesto sepisan merdika tetep merdika salam mino suro diro jaya jaya kang aran lebono saking tekaping pola Darmas Tuti akhiru kau lihat wabillahi taufik wal hidayah waridho walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten rasanipun para kadanganen pramuladi maligi ngemasih makaryo saking para kanca pamitri budaya kita rama nderekaken wilujeng makaryo wonten rasanipun bapak ibu
maliki pangamong tamu ugi ingkang majih nampi rawuhipun para bapak ibu kepareng rawuh sarana atur pandonga kalayan pamangku gati wilujeng kripik gedang kripik telo. Matur nuwun wontenipun Bapak Trimakno sampun kapok nggih sak wanci-wanci kula mangjak. Oke, persembahan dari Gita Rama yang bekerja sama dengan NSP Audio Sound System dari Paras. Tidak lupa Putri Video Shooting. Ada lagu-lagu bersama biduanita-biduanita yang sangat-sangat terkenal, sangat-sangat cuantik dari kota Boyolali, juga dari kota Semarang. Semarang Atlas, Boyolali tersenyum. Oke, manut siapa dulu? Oke, yang dari Semarang ada Ajeng Suci. Iya, bersama kita Rama dari Sudimoro, Sanggup, Taman Sari, Boyolali, yang di pimpin diasuh oleh Mas Agung. Cih, hadir lagi dalam nuansa dangdut, Cih, Pak. Iya, betul. Nuansa dangdut. Kita Rama. Iya, terima kasih musisi-musisi yang sangat-sangat handal. Luar biasa. Luar biasa. Biasa di luar. Makasih Pak Trimakno. Oke, wajan. Makasih Pak Guru, Pak Lukiti, Lukito, Pak Lukita SPD. SPD. Dalam? Oke, oke. Saat ini mohon, sekarang saja. Ya, ya, ya. Monggo. Ada yang menggemon gondol. Oh, ngaten. Sip. Oke, yang mau nyanyi dikasih waktu. Oke, kula mangtosi. Oke, ada lagu dari Ajeng Suci. Judulnya? Terima kasih Mbak Wiknya. Oke, nggih. Cih, Bapak. Iya, Nggih. Nggih, ini sawerannya baru untuk biduan kita. Ya, masih menunggu ini, masih Pak. Menunggu yang lain, mungkin ada yang mau nambahin. Oke. Oke, kita Rama. Yo, Mas Lasono. Makasih Pak. Nyuwun sewu Pak. Thank you.
untuk pemuda-pemuda di Banyusri, juga pemudinya mungkin punya lagu, buat lagu kenangan buat mulai berdua, juga buat tamu undangan yang lain. Monggo dipun aturi wanci mbok bilih badhe ngaturaken lagunipun kunjuk para tamu gi kagem temanten sareng kalian kita Rama. Makasih Pak Lukito. Oke, nggih. Ya. Sebelum Anda ada bidu wanita dari kota Cepogo terlebih dahulu. Oke, sekali lagi diucapkan terima kasih kepada Bapak Dwiyono, juga Bapak Nanto, karena kesikapan Anda acara ini berjalan tidak sampai 2 jam. Ada Ajeng Aradini terlebih dahulu. Sembari Anda menikmati lagu-lagu dari Gitarama yang bekerja sama dengan NSB Audio Sound System dari Paras, juga Putri Foto Video Shooting. Inilah Gitarama dari Sudimoro Taman Sari, Sudimoro Sangup Taman Sari, yang dikomandani oleh Mas Agung Saputro. Sing. Apa? Minangkani pamundutan. Ganti Mas. Oke. Okay. Permata hati. Saking syutinge. Syuting Putri. Yang ora diparingi mungkin ndak ora di syuting. Thank you.
kasih kepada Jeng Hartini permata hati. Wonten sanipun para tamu, Bapak Ibu yang katemen rawuh penaturaken lajeng rawuh lajeng lenggah nyarangi panjenengan lenggah paring pangestu kalayan Bapak Wagija Ibu Banarti panjenengan keparingan ambe swanipun Gita Rama campur sari saking Sumoro sanggup Taman Sari Boyolali ingkang makarya sareng kalian NSP Audio Sound System saking Brajan Desa Paras Kecamatan Cepogo ugi putri video syuting ada Ajeng Lia nemu oke permohonan ada nemu nanti dikasih penjaringan duet kali Mbak Lia yo sip oke mriki ditegak ya ya Thank you.
Suka, ojo